Rumangsaku aku dhewe yo gawe video makan-makan ngene iki lho cah, tapi nek ndek beranda ngono kae to lewat enek video wong gawe makan-makan to wong mukbang ngono kae sik berbau-bau tentang makanan ngono kae jan nek weruh lek mangan ngetemel ngono kae yo rasane padha ae aku yo ngelek idu mak celeguk ngono kae jan rasane teko luwih ngono lho cah lesu banget rasane iki. Dadi menurutku lek salah siji faktor sik marai nafsu makan yo kayak ndelok-ndelok video makan-makan ngono kuwi. Mbah aku dhewe yo bingung padahal rumangsaku aku dhewe gawe video ngene iki. Padha ae aku yo mangan-mangan niki mbah kuwi mangan sik sederhana, mangan sik enak tapi rasane koyo ini jan nikmat banget lho sing tak rasane ngene. Mbah lek Caca ndelok video ngene iki rasane piye cah? Yo marai lesu ora iki kira-kira. Nah, iki mau aku tuku ayam karo sego cah. Tadi ayam karo sego tok terus tak gebrekke sambel tok mau kae terus ayamnya tak lebokke ngene iki terus tak apa ki kepruk-kepruk ndak cuwek sisan terus barno cuweke tak gajang terus tak mangan sisan ngene iki bene ora ngreget-ngregeti piring liyane wis asli ngene iki jan nikmat banget apa neh daerah gempuran iki lho cah daging kurban sapi ambek wedhus piye sapi ambek wedhus mugi iso ora iso disinggahke ora ndek omah apa wis entek sedina langsung tatas.